Boten muluk-muluk Gusti. Paringono setunggal mawon sing gemati, gemesi, meneng, anteng lan boten bakal lunga Mas ora dikeki apa-apa. Apa ya eneng ya cah wedok model ngono kuwi. Dimas ngopo iki? Halo bosku. Halo Mas, acarane apa iki? Gabut aku ning omah. Ayo dolan-dolan ngopi ngono lho. Ning ndi ngono? Ah, kene ya urung eneng pergerakan blas iki, Dim. Lah ayo nendi penake? Ning Solo eno piye? Ayo kepethuk karo kanca-kanca lawas, suwe kok ora tau dolan. Piye? Bakar. Wah, masuk kuwi, Dim. Aku ya kangen banget bertukar pikiran nang kono. Tukar pikiran apa jero dipikirne yo oleh kok penting silaturahmi. Ya kuwi lebih tepatnya rasa dicethake ngono lho, Dim. Ya wis, oke. Engko ketemu ning kono ya Mas ya. Oke, bosku. Cuaks. Oke, siap. Indonesia negara hukum. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Cocok iki. Dolan nang ngene bakar. Mumpung aku ya lagi kentekan ide cerita. Kan nang kono kowe iso bertemu para seniman kreator YouTube se-Jawa Tengah loh. Tapi mosok dhewe lah. Ini paling ora minimal ya ngejak Solikin. Solikin kan seneng banget anggar ketemu karo Pak Ijo. Ini Solikin mulai jam piro ya sekolah ya? Jam piro tuh iki? Ya, Bu. Waduh, ya Thomas, gat-gati ae lho. Mbok sesuk meneh nganggo tata krama, nganggo kula nuwun sik, ora langsung dikageti ngono kuwi. Ya Kin, sore Kin. Sore Kin. Sari-sari mbahmu kiper kuwi. Ayo melura neng Solo nang ngone bakar karo Mas Dimas barang. Ayo Mas, aku ya selak kangen banget ketemu Pak Ijo. Karo Mas Dimas barang toh. Lah yo, ayo. Gek wis gek mulai sik, salin sik karo pamit ibu musisan. Wah, nek pamit engko malah bahaya Mas. Ra etuk engko langsung ka saiki wae. Sacet wat-wet ngono lho. Ya kudu pamit sik karo ibumu ngono kuwi, mosok ora pamit. Oke, kalau maumu begitu, gue jabanin. Wis, ngapain? Betul sih. Kono. Begini. Jess lho. Ya. Pamit sing terangan lho. Ya. Yo. Tak tunggu kabarmu. Oke. Bu, aku tak neng Solo ya, nengone bakar. Has, kowe iki nek neko kok lele. Rasa tekan Solo aduh kono ki arep karo sapa? Slow. Tenang wae to, Bu. Wong aku karo Mas Ucup kok. Alah, ucap-ucup meneh. Kowe iki saya nakal nek dolan karo Mas Ucup ki. Rasa Halah Bu, please. Aku kan pengen ketemu Pak Ijo. wis rasa plis-plisan. Pokoke ra oleh. Wis kono gek ganti klambi, bobok. Awas kowe nek nganti nekat dolan. Ada tamu main musik. Cakep. Kamu nggak asik. Yo ben. Iki kudu ngapari masuk bisa cepatnya iki.
iki ndi to ora teko-teko iki? Cek malah telepon iki. Nang opo iki? Halo, Kin. Iye, sida apa ora? Dintani ket mau ora teko-teko, selak surup lho iki. Bener to Mas, apa sing tak omongke ibuku ki nek tak pamiti malah ngamuk-ngamuk, marah-marah. Aduh. Lah terus piye, Kin? Ora oleh lunga kowe berarti? Ya Mas noti. Ibuku ki nek ngamuk-ngamuk mesti ra oleh. Yah. Piye ya carane? Kowe duwe ide apa ora? Anu Mas, diundur jam 4 sore ae Mas. Soale ibuku jam semono iki mesti turu. Nah, masuk wi. Ya wis, engko ketemu nanti. Ketemu ning tempat biasa sing awak dhewe kita nongki ae. Ya wis, oke. Tosek no. Tos. Situ nang bakar. Mas, aku berhasil lolos, Mas. Aman. Aman. Asik lho. Sedang dibakar lagi. Sidono, tunggu Mas Dimas kok. Iya, Dimas tekan kono mesti iki. Arep. Aja ngambek to lele iki gak penting. Yo, Lampu hijau. gas. La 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 la. Connection lagi. Sido. Oh, ketemu Pak Ijo. Heeh. Pandra. Heeh. Cok lodok. Yeay. Untung ibumu turu ya. Turu ya. Ndak klenger. Oh, ketemu Mas Momon, Mas Momon. Pak Bugang, terus Mbak Mintu. Ku nang kono Mas Dimas barang. Oh, Mas anak Zainal anake Mak Damis kuwi. Oh, anak Mak Damis. Adone niku ya. Rung sido rapi malah diadang sing ngamuk. Jebul selama iki kowe ya cup masalahe. Sing gawe Sol iki nek lunga ora tau pamit kowe sing ngajari. Tokin, jarine ibumu turu. Lah mau turu tenan kok, Mas. Terus gak iso tangi piye ya? Arep ndi kowe? Ngomong kok. Arep ndi? Berilah hambamu pertolongan, ya Allah. Slow. Tak tanganane. Sik Bu, aja salah paham sik. Menang. Bocah kok nek dikandani angele ra toto. Kowe iki lho Le, wis tak omongi aja dolan rucap ucup terus. Aku ya ora melu rumah Sucup. Tapi aku goleki sapu. Pantesan sapune tak goleki nandi-nandi ra ketemu. Jebule mbok gawa. Kono deh. Iki lho ameh kerja bakti, ameh 17-an. Lah ngamuk-ngamuk ae.